Salom sugeng enjing Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun Gusti lan tresnani Gusti. Sugeng pepanggihan malih kalian renungan patinan GKJK Purantoro Sabtu pon 3 ngdasa 1 Mei 2000 Slangkung. Sarengan kula Bagus Pati saking Pepandangan Ngoro. Semawasan wacimennego Kapen saking Jabur Mazmur 119 ayat setunggal ngantos likur minangka ayat nas ingkang kaos Jabur Mazmur 119 ayat kaping songs saking lembaga Elkitab basaso Jawa tahun wo doso setunggal aku wenganana gapuraning kabenareran Aku Arab lumebu areng mujukake panuwun marang Sang Yeuhwa. Mekaten Injilipun Gusti ingkang rahayu saben tiyang ingkang mireng nampi lan dipun estokaken ing sauruting gesangipun. Haleluya. Amin. Renungan ing wanci menika kanthi jejer. Tiyang leres. Pasamuan ingkang kinasih sakdering pun sami lumebet ing pelaraning pedalaman Suci Bogso Israel Kedah kedahngelangkunungi gapura ageng Gaurakalaauu sering ugi kasebat gapuran kalersan. Namung tiyang ingkang pinanggih leres ing gesangipun ingkang kepareng medal ing gapuran punika lan lumebet, ing padaleman suci ingkang winestanan Tiang leres punika boten sanes ingkang turun lan wonten nglampahi kersanipun Gusti kados ingkang sampun kaserat ing cabur Masmur gang 11 ayat 1 Ing zaman sakangke sajakipun radi ewet, Manggi tiang ingkang leres, kados, Surau sing Jabur masmur gang welas goau. Awit kathah tiang ingkang langkung nggatosaen kabetahanipun piyambak, temah, nyebalkaken sesaminipun. Malah ugi wonten ingkang wantun, ngelawan Gusti Allah Ruos sampun saged gesang tanpa pitulunganipun Allah. Rumaos saged milujengaken gesangipun piyambak, tanpa pitulunganipun tiang sanes utawi Gusti Allah. Panjen Kawontenan ingkang kados mekaten seestu merehatosaken. jalaran manungsa sangsaya dangu sangsaya blangsar markinipun lajeng kados pundi tumrap kita sami punapa inggih saestu taksih purun ngatosaken lan nglampahi kersanipun Allah ing gesang padintenan cobi kita gilut-gilut malih kawontenan ing gesang kita kados pundi menawi kacundhaken kalian kersanipun Gusti Allah punapa sampun nyandhangi monggo kita sedaya Gusti kawula mugi paduka tuntun ing lampahing gesang kawula sak lajengipun mugi gesang kawula tansah dados berkah lan nyandhangi kersanipun Gusti Wonten ing setunggal asma Gusti Yesus Kristus. Pandonga menika kawula suwun. Amin. Mekaten renungan patinden ing dinten menika mugi tansah ndadosaken berkah lan panuntun wonten ing gesang kula lan panjenengan. Sugeng makarya Gusti berkahi. Amin.